Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abah Ucup. Alhamdulillah. Iya iki ket mau iki. Iya, baru nyampe. Mbak teko ning kene, Mbah. Arep nyusul Mbah mbak iki. Ya. Ganteng tenan saiki. Yo. Siki memang ganteng, Mbah. Jagabaya itu. Iya, Jagabaya. Jagabaya. Jadi saya menjemput Iya. Ucup Dragon ini atas perintah beliau Bang Rey Lampung. Ada sebuah kalimat katanya ingin mengambil pusaka Iya, di Gunung tenan Petir. Iku. Aku iki ngomong juga iki karo Iya, Mbah. Wak dhewe iki arep nang Gunung Petir. Iya, arep jipuk iku apa jenenge? Pusaka. Pusaka itu. Pusaka. Sing akeh iku wis tak bungket karo Subhanallah. Subhanallah. Mau diserahkan. iku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Tapi arep rono iku ora segampang iku. Ning kono iku akeh Akeh Oke apanya? apa nih, Mbah? cokone akeh. Astagfirullahaladzim. Mau apa yang seperti itu. Sembarangan ning kono iku. Mau gaib, menerus Gaib. macam itu Mbah, dijaga. Iso mlebu kono wae wis. Nanti nanti Mbah, setelah kita habis dari sini, nanti Mbah saya antar ke tempat beliau, Bang Rey. Ke Nanti, nah, iya, kan enggak, Bang Rey sudah menunggu, Menunggu di di Oh. di pertigaan mau naik ke Iya. Gunung Petir. Nah, di sini Mbah nanti Terus yang kita kono nanti. iya, tapi kita minta restu dulu sama sahabat-sahabat kita. Oh. Nanti kita ada pertemuan di sana semua. Iya. Untuk mendoakan supaya perjalanan ini tidak ada satu rintangan. Bisa selamat semua sampai Iya, ke atas iya, itu tujuannya. Kira-kira nanti Mbah yang di sana itu kalau misal terjadi sesuatu gimana nanti? Kalau kalau aku sendiri, aku nggak sanggup kayak ke atas Yo, itu. Saiki kan ngene yo. Saiki setan abang iku guruku iku dek isik sekarat Masya Allah. arep ngejar ndek. Iya. Setan merah terus sekarat. Jadi arep nang Gunung Petir iku ora segampang iku. Makane kudu karo Re. Apa Mbah ini nggak bisa gimana cara mewujud mengarahkan guru besarnya itu supaya tobat, supaya Ya sadar? Makane iku wak dhewe iki harus nemoni Re. Nang Gunung Petir iku karo Re. Iya, Tak kalau temoni dhisik Re enek nang ndi saiki. Kalau Bang Re telah menunggu di pertigaan yang arah naik ke Gunung Petir. Wis nang kono. Iya, Sebaiknya- barusan berjalan. Oh iya Sebaiknya iya kita iya iya. istirahat di mana, duduk, duduk. Kita santai dulu, Mbak, Mbak ini capek. Santai ya. Lebih Kita baik kemana? kemana enak arahnya? Apa ke Kemana ini? Kita ke sana ke saja. yang agak dingin? Sana aja. Ini biasanya Coba ya. Mbah Ucup ini tahu tempat di mana, Mbah Mbah Ucup? Aku sing gowo iki. Kalau ada kalau kalau ada gubuk di sini, kita istirahat di gubuk saja. Ayo, ayo, ayo. Saiki nang ndi iki? Ya, Silakan kita kita istirahat istirahat dulu, dulu, Mas. Nyaman, tempat ini biar kita nanti kami juga dari jauh berjalan ini. Ini Abah sendirian, Mbah. Ada yang mengikuti atau tidak, Mbah? Nah, sini aja. Apa antek-antek si Iki sing meloi aku iki macan. macan? Iya. Ya, di sini aja biar tempat dingin. Ya. Nanti kita sahabat-sahabat kita nanti isi isi orang ya. Iya. Nanti kita masih di bawah nih, menunggu. Nah, lebih baik di sini aja. Iya. Nanti Mbah, sini aja, Mbah. Sini, Mbah. Kita duduk aja sini. Apa biasa di hutan. Iya. Aman ya, aman ya. Enggak ada Kalau subuh ya. Tidak, tidak. Awakmu gelem ora dolan nang Gunung Petir? Wani ora? Ya, kalau memang diizinkan oleh Bang Rey Lampung, aku siap mengawal Ada kalau ada makanan ke atas. Nang kono iku akeh nang kono Jagabaya. Subhanallah. Ini Jagabaya. Apa lebih tidak lebih baik? Nang Saya mencari untuk minum dulu. Ya, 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 benar. Dia just sudah haus. Ya. Mata belum. Ya, kameramen ya, karena Ah. haus ini. Orang ngombe. Kita mau minum. Besi, besi bang, masih mengen besi. Iya, Bah. Isi Tak cukup lagi besi ini. saiki isi urung aku. Ya Allah. Dia sudah sadar. Oleh Jangan saiki aku minum. wis ngombe masih ngombe. Iya. Saya ngambil perbekalan walaupun Oke, reaksi ini, Mbah. Iya. Ngombe madu Bang Rey, Mbah. Walah pokoke. Opo iki? Iya, Mbah Ucup. Aduh. Iki opo miring opo? Diam, diam, tenang, tenang, Mbah. Allah, tenang, Mbah. Allah Akbar. Jadi waktu niat mau sadar itu, meyakinkan sadar dari perbuatan yang salah ilmu hitam itu, apa bisa meyakinkan bahwa Ucup Dragon nih menemui jalan kebaikan sekarang ini? Aku iku Iki teko jiwa ragaku iki emang arep ketemu Reko. Subhanallah. Iya. Enek petunjuk apa iku? Oh. Teko ndek mutu teko langit. Subhanallah. Kaya sinar iku. Oh, kayak sinar itu. Iya, ngkon aku nemoni Rey. Oh, jadi sinar itu menunjukkan bahwa Ucup Dragon harus menemui Bang Rey dengan atas petunjuk sinar itu. Iya, Subhanallah. tapi siji Jagabaya. Apa itu? Aku kaya ngene iki. Dek ora bakal tinggal meneng. Astagfirullahaladzim. Mbah, yang benar-benar aja, Iya, Mbah. kaya guruku mbiyen iku setan merah. Iya. Pasti ora menang. Astagfirullahaladzim. Sing pengikuti juga ora bakal menang. Prabu kaya iku wong brangasan. Dek wong iku sapa wae. Dek pasti guru setan abang iku ngongkon. Ngongkon jigo aku meneh. Astagfirullah. Makane iki bener-bener iki aku wis ancam iki. King, ini Mbah, mengenai setan merah kan sekarang kondisinya sekarang sedang terkapar ya. Iya. Iya. Nah, terus ada lagi siapa yang katanya yang misterius itu siapa namanya? Sopo? Awakmu lek tekok sing jelas to. Sopo? Yang sempat bertarung dengan Bang Rey yang katanya yang misterius siapa nama? Pendekar-pendekar baru misterius. Iya. Sopo iku jenenge Kura apa ya? Apa? Jaka apa? Apa Jaka Kura apa? Sopo? Jaka suara? Apa jaka apa? Jaka Ya, Kura. kalau kita masih nyebutnya misterius ya. Yang Jaka tahu itu Kura. Saya nggak dia tahu. pernah nyebutkan sama Jaka Kura iku. Oh. Saya nggak tahu namanya Jaka siapa. Awakmu ora ngerti awak. Iki Jagabaya iki wis ngerti. Jaka Kura yo. Iya. Jaka Memang sepak terjangnya Jaka sangat memang mengerikan. iku. Mbuh sopo iku? Iya. Makanya saya sekarang ini Mbah, kalau nanti Bang Rey mengizinkan mendampingi ke atas, saya siap. Itu yang saya pikirkan. Kita mau naik ke Gunung Petir itu sudah ada seorang bernama yang masih saya pahamkan dari telinga ini. Dialah orang yang kita takuti sekarang. Iku mau dek wong iki pasti arep jigo aku meneh. Iya, itu tujuannya. Iki pasti enek perang besar iki engko Jagabaya. Teko dhuwur Gunung Petir iki ora bakal menang. Tapi apa apa tidak kita gagalkan dulu untuk mengambil pusaka ke atas itu supaya aku takut nanti kamu akan diambil lagi. Gimana? Iki ngene yo, tak ceritane dhisik iki yo. Iya ya. Lek arep nang Gunung Petir iku kudu nggawa iku reku. Kita harus bawa Bang Rey. Iya, Berarti harus bertemu dengan Bang Rey langsung. Iya. Karena Bang Rey sudah memerintahkan, sudah jemput dia. Jadi nanti habis dari sini kami orang mau ke sana. Insya Allah engko lek gore kabeh tuntas. Tapi pasti engko enek perang besar iki. Astagfirullah. Gunung Petir ora bakal menang. Iya, Sekarang aku nanya ya Mbah. Aku nggak tahu latar belakang Gunung Petir itu kehidupan kalian lah. Sebenarnya apa sih ada satu yang kemujizatan, yang kelebihan di Gunung Petir kok semuanya berasal dari situ? Iya. Iki aku sing suwi ning Gunung Petir. Ning kono iku enek sumur. Sumur iku jerone 1000 meter. Astagfirullah. Ning kono iku manggone wong dipateni, dilebokke ning sumur. Enek ning kono. Subhanallah. Iya. Jadi inilah kerjaan kalian yang makan bersih berarti kalian lihat, kita lihat kayak manusia tapi raga dan sukmanya bukan. Ning Gunung Petir juga enek ritual-ritual. Ritual Iya. Iso nyerang teko adoh. Bisa nyerang dari jauh. Iya. Subhanallah. Itulah makanya bersyukurlah yang bau Ucup Dragon Saiki ini. tak bongkar kabeh karo awakmu ning kono iku. Gone wong iku nang kono sakti-sakti nang kono iku. Subhanallah. Subhanallah. Iya iku. Ilmune ireng kabeh. Astagfirullahaladzim. Ilmunya ilmu salah semua, semua ilmu Wong hitam. sing mlebu kono kudu wong sing sembarang. Alhamdulillah ya, Ucup Dragon ini sekarang ini sadar melalui dengan diberikan hidayah. Amin. Dengan dia ini dikasih tahu oleh Bang Rey Lampung, diarah, dibimbing. Dengan tujuan inilah Bang Rene akan memusnahkan pusaka-pusaka yang ada di Gunung Makane Petir. Aku saiki Jagabaya. Aku ora oleh pokoknya cedek wae karo Reku. Iya, jangan jauh-jauh. Soale dek wong ora bakal menang. Benar, benar. Iya. Golek aku ae arep nggawa aku rono meneh. Iya. Apa meneh lek iki guru iki engko sing setan abang iki engko lek wis mari. Itu yang sangat bahaya itu. Iki calon perang besar iki. Apalagi dia telah memanggil juara pendekar hebat. Wakeh nang kono. Iya. Tapi Ini kan yang ditakutkan. Abah Abah Ucup ini kan tobatnya ini bukan atas dasar dari paksaan dari Bang Ri atau spiritual yang lain kan? Dewe. Bukan. Bukan kan? Dia nih melihat tengah malam di sana tuh ada sebuah sinar. Sinar itu menuju ke tempat rumah Bang Ri. Dia ngikut sinar itu. Dia ini terbang, ikut Terbang. sinar. Gak tahu sinar itu jatuhnya pas di depan rumah Bang Ri. Aku iki lek mlaku karo kanca ning buriku iki macan sing Macan melayak. kabeh ya, Mbah ya. Tapi awakmu untuk ora iso ndelok. Iya, Mbah. Iya. Kecuali wong-wong sing iso ndelok tenan. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Ini Mbah, astagfirullah. Mbah, seandainya Mbah ini menjadikan seorang baik sekarang. Setelah nanti akan dibersih oleh Bang Re, akan dibersihkan semuanya. Kira-kira Mbak ini Mbah ini akan ke ini tempat tinggal di tempat Bang Re atau nanti akan kemana? Apa iku? Aku Iya, Mbah. yo aku isi golek nggonku yo piye wae ringku. Lek cirere yang ngono yang ngono. Iya, benar-benar. Sing penting iki isi genting. Iya, benar-benar benar. Gentingnya apa? Iku Gunung Petir ora bakal menang. Kalau nggak gini Mbah, kapan-kapan main lah ke tempat pendepan Ki Jagabaya. Iya, Biar tahu tempatnya. Ya jauh lah, tapi kapan-kapan nanti main lah ke sana. Biar aku tunggu di Padepokan, kita bisa bercerita. Siapa tahu nanti aku bisa ada sedikit yang ingin saya buka karena kita ingin membersihkan dari hati jantung kita Engkau supaya sih. menjadi orang yang bersih. Iya. Aduh, kok mamutku kene. Iya, memang jauh Nek sebenarnya. awakmu arep golek aku. Iku lemah iku. Ngene iki ping telu. Astaga. Oh, dipanggil 3 kali ya? Aku Sebut bakal- sebut nama Mbah. Iya. Bakal teko. Oh, Bakal teko. Dia ini kita 3 kali, nanti Iya. kita panggil. Ditepuk atau diinjak, Mbah? Ale ngene aku iki duwe ilmu iso ngilang. Oh, ilmu macan ini dia ini. Rupanya pantasan dia nih tiba-tiba ada hilang, tiba ada hilang dia tujuannya. Dadi ngene yo. Gimana? Ingkal delok iki lek Gunung Petir iki atine golek aku. Didukne kabeh iku ning Gunung Petir. Angkon balik aku iki. Dadi ya iku mau enek perang besar kone. Memang sudah ada perasat apa memang sudah tahu bahwa akan terjadi perang besar ini? Iya. Iki wis Oh. rasa. Dia ini udah kerasa akan terjadi pertempuran habis-habisan nanti antara kita mah sepetual ini melawan setan merah ini. Nanti Ning kono iku Jagabaya maune aku wong sembarang. Mangkane aku reti. Saiki aku mangkane melok reko. Ya iku mau enek aku kencet teko langit. Mangkon temone re. Tak temone dhewean. Subhanallah. Urung pirang menit iku Kurawa sapa golek aku. Nah. Ada Kurawa? Yo ndek golek aku. Pas aku iku nemone re iku. Gini Mbah, siapapun datang, mau Kurawa maupun siapa yang datang, walaupun dibujuk, diarahkan ke Gunung Petir, jangan lagi. Ora. Iya. Jangan Sing lagi. mestine aku tak pesen karo awakmu iki pasti engko enek perang besar. Masa Allah. Gunung Petir iki bak ora bakal menang. Bakal turun semua mereka Iya, ini. Koyo kembang. Goyang. Jadi kalau kalau terjadi peperangan itu Gunung Petir itu akan Goyang. Guncang ya. Iya. Iya. Dhek arep diapi carane. Iya. Dadi kudu hati-hati. Berarti setan merah ini akan semuanya akan dikerahkan, Iya. memanggil semuanya. Kono akeh jin-jin opo enek kabeh nang kono. Oh, subhanallah. Gini, Mbah, makanya kehidupan itu harus kita tenang, jiwa dan raga kita. Jangan sampai badan kita diolah dengan ilmu yang salah. Iya. Nafsu kita ini. Makanya kesabaran itu belajarlah. Nanti Bang Ria akan membersihkan semua hati-hati Mbah ini dari kekotoran ilmu-ilmu yang salah itu. Inilah kelebihannya, Mbah. Makanya, Mbah, di sini saya sangat bersyukur. Siapa tahu nanti Mbah ini kan mendapat satu milik rezeki, berubah nasib. Memang pakaian saya lihat pakaian ini aja deh nih, Iya. Bang Man. Nggak pernah. Nggak pernah ganti ya. Nanti kan siapa tahu kan kita ada rezeki Ya. kan kita potong rambutnya, kumisnya kita bersihkan. Gini kan. Siapa tahu nanti Ya kok aku njaluk karo Rey iku mau opo dek iku. Iya ya. Jarene arep metok opo. Ya aku tak manut. Iya. Tapi Mbah Ucup harus ikhlas, Mbah, Soale Mbah Ucup ya. Engko lek enek perang besar iki, Rey iki nang ngarep. Astagfirullah. Iya. Bakal enek opo-opo iki, Rey. Allah. Kalau nggak kita langsung berjalan nemuin Bang Rey dulu. Bang Rey Iya. kenal sudah bertiga. Nah, ya, kita jalan dulu ke depan. Sudah agak lumayan kan sekarang sehat kan? Awakmu iso ngilang ora? Eh, nek aku iki, Mbah, ora iso apa-apa, Mbah. Yo, nek bisa iki. Nek masalah kebatinan saya sing tinggi iku yo Mbah iki lah. Alhamdulillah Mbah iki saya iki masih sadar arep melu jalane ke kebaikan. Ini yang luar biasa ini. Iya. Nanti kita di sana kita bisa mengaji, kita bisa sholat itu. Eh, Rene, Mbah. Eh, Rene, Mbah. Rene, Mbah. Rene, Rene. Turun, Mbah. Kita bisa sholat. Rondo, Mbah. Bisa berjalan nanti ya. Sama-sama sama Bang di Lampung kita sholat, mengaji. Terus tuh wiritan, selawatan, membersihkan diri. Itu wiritan itu kita mengingatkan supaya kita dekat bersama Tuhan kita yang kita sebut la ilaha illallah. Itu tujuan kita itu luar biasa. Itu satu-satu jalannya. Iya. Heeh. Heeh. Ya sih, Mbah, sih, Mbah. Sik. Layake Mbah iki krasa ora? Ora krasa ora kira-kira? Layake enek keganti lah, napa nggawa nggawa kanca? Oh, Ora. kene iki koyo enek sing melok iki. Apa Mbah iki kabotan nggawa oleh-oleh iki apa piye iki, Mbah? Kayaknya Koyo enek wong sing iku aku. Oh, apa lagi? Aku sapa iku? Ah, astagfirullah. Mbah, aku Mbah, apa iki, Mbah? Ojo wedi. Iki nanti tiba Mbah ya. Guru. Gimana suara itu? Suara itu gimana? Guru. Suaranya itu Gimana tuh, Mbah? Kau tahu? Guru. Gimana suaranya? Mau kemana kau? Ada perawa. Guru. Mau kemana kalian? Eh? Arek nang ndi kowe? Hah? Awakmu anu Aku sedang mencarimu. Mau kemana? ora apa boleh aku. Apa kau bawa karung? Mengapa kau jadi babu kau? Hah? Jadi babu mereka? Hah? Siapa? Hah? Siapa yang menjadikan guruku babu? Hah? Sabar dulu, sabar. Apa? Sabar dulu. Jadi tujuan kamu menghadang kami ini apa maksudnya? Hei, aku sedang mencari guruku. Awakmu tak omongi aku arep nang Gunung Petir. Yo, arep nemoni re nang Gunung Petir. Ya, untuk apa? Arep jikuk pusakaku kabeh arep tak serahne karo re. Pusakamu sedang disita. Ora ono. Neng kono wis tak nggone, wis tak tengket. Awakmu ora ngerti apa-apa. Aku tidak mengerti. Hah? Yang guru ngerti. Saiki ndek isih sekarang arep modal. Jarne wae. Harus modal, kurang ajar kau, guru. Lek iso ngene. Iku setan abang iku, guru iku. Jak wae ning gone re. Kongkon. Untuk apa? Tobat? Tobat. Tidak. Alhamdulillah. Awakmu juga lek gelem melo wae. Benar benar. Tidak, guru. Aku tidak akan ikut denganmu. Tidak akan ikut denganmu. Apa ora gelem? Tidak mau. Karena kau mengikuti Rey. Musuh besar kita. Jaga bayar wae. Yes, lu mau aja. Kalian tidak menghargai itu, eh? Ini kelinci ngomong ya, Mbah ya. Masuk ya. Sebenarnya dia tuh ngapa menghadang Mbah tadi sih? Itunya apa sih dia? Kenapa? Kenapa kau mengikuti kami? Hah? Bro, Jangan satu ada Mau kemana? antara sama. Aku arep ning kono. Aku ada. Kono ngopo bawa. Kita jalan aja. Ya. Kita jangan ada rintangan di sini. Kenapa? Aku kasih saran ya. Kalau kau dengan kekerasan, lebih baik kau tinggalkan. Mana guru? Jangan ada kekerasan. Guru, mana guru? Awakmu kok lawanku. Memang guru, aku bukan lawanmu. Kau kurang ajar. Kau ini guru. Mengapa? Dia yang kurang ajar. Tahu kau? Dia kurang ajarnya kenapa, Kurawa? Karena dia pengkhianat. Meninggalkan kami. Sudah guru. Mana kau? Hah? Tidak bisa. Gunung Petir tidak bisa menerimamu. Hah? Yang sudah murka. Hah? Melo aku. Gunung Petir sudah dibakar oleh ya guru. Melo awakmu melo tobat Sudah. karo aku. Jangan lagi ganggu kami. Kami tidak ada lagi pembicaraan dengan kamu. Kau tidak mendengar Kurawa, apa kata guru kau nih? Lebih baik kau ikut guru kau tobat. Tidak. Guru kau sendiri yang ngomong. Tidak. Tidak akan. Sekarang begini, Kurawa. Apa? Beliau ini sadar, ya. Dia mendapat satu ilham ketika tengah malam dia duduk, ada sinar hijau. Diikutlah sinar hijau, hijau itu. Nggak tahu ya, jatuhlah di tempat mengobarnya lampu. Itu tujuan beliau. Ya. Jangan ngomong, aku tidak mengerti. Ayo guru, kembali ke Gunung Petir. Arep opo? Siapa lagi datangnya? Ada lagi. Ini si marmut ini si jalan. Kalian mau Aku Bawa kemana guruku? Wis melo re rungono. Ayo guru, lebih baik kau ikut kami saja. Ora, Jangan dengarkan itu. aku tetep arep melo re. Mereka Aku adalah tahu. ranting-ranting api neraka. Ku nikmati permainanmu. Guru. Saiki engko lek enek perang besar yo aku tak melo. Iya, sapa sing modal kono-kono. Oke guru, baik baik. Siapa yang modal? Aku wis Kita kroso. bunuh Rey bareng-bareng begitu. Guru. Gunung Petir iku bakal kuncang iku. Iya guru. Aku reti. Itu rumahmu guru. Itu rumahmu. Saiki ora bakal aku balik meneh rono. Tidak apa-apa guru. Gunung Petir sudah dibakar oleh ya. Gimana caranya? Iya, mereka diarahkan kebaikan supaya mengarahkan mengikuti. Hei Jagabaya, cukup kau. Dang. Tidak usah pakai guruku. Awakmu Jarwo sama orang tua kau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wah, baru ketemu dari tadi. Ya, saya ini usul dari Jagabaya. Ini muter muter memang. Pantas saja guruku bertobat. Jadi kalian kalian inilah. Kalian bersatu mempengaruhi guruku. Tenang dulu, sabar. Sabar. Tenangkan Tenang Jarwo, jiwamu. tenang Jarwo. Maju Jagabaya, maju. Aku jangan tenang. Nombok. Jarwo, Jangan kalau kami memberikan sesuatu, memberikan ilmu, memberi nasihat, sekarang kuncinya kau tanya sama beliau, ada nggak Kamu tanya, paksaan? kamu tanya sama Ada guru nggak kamu. iming-iming? Aku yakin kalian telah mencuci otak guruku sehingga dia berubah pikiran. Jangan, jangan kasar. Sabar, tanya dulu, jangan Tanya dulu. Guru, emang betul kau? Bertobat? Hah? Aku iki wis melok re. Sejak kapan kau bisa berubah pikiran, ha? Awakmu ae ora krungu. Aku iki wis melok re. Nah, Arep kau dengarlah gunung itu. Petir, arep jikok iku. Kabeh iku arep tak serane karo re. Pasti kau dipengaruhi oleh Arep Jan biadab ini, betul kan? dinetralke kabeh iku. Aku ora dipengaruhi iki. Aku Coba, arahkan mereka berdua ini. Tidak mungkin guru, kami tidak percaya.